Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini lagi unduh lombok. Lombok ceplek. Ya Allah, pembuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, Umi Nurhandayani Channel. Hari ini prosesi ngunduh lombok bareng ape ayi karo Sari Meme. Pong li apa to lah? Puse wote apa to? Lombok ceplek. Ha yo. Ni pa wo mai na ke la, ni pu se pang wo mai ma. Wo mai de. Due, ni pu se pang wo mai. Na dao la, dao yin de la, wang ji yo. Ta dao ren wang ji la. Ren. Te wang ke nya tua puk engko. Begini apa tuh gue kok orang ngerti wong ngetakon apa? Mereka ndak belajar. Ngerti. Ngomong nih, bojo niki wis tuwek lalinan. Endi ada e? Iki. Endi? Wis sambel ngenteni tomat 2 kilo lho iki. Hah? Nah, wis cicu. Karo ayi kok nah wis cicu. Ya wis nak ayo. Heeh. Di wangi kok. Piye to bocah iki? Ah. Maksudnya iki lombok iki kon nggawa mulih kon masak. Ya Allah, Sarina Sarira mudeng-mudeng, guys. Bocah iki iso ngomong nyelai iso nyelatum ni wong akeh lho. Yo makane ora dhek iso ngomong. Eh, tak dudohi, Lek. Delok. Tara. Lombok ae bentuke I love you. Masa atimu ra love you labiunan. Iki di anu dhekne kan. Piye to, Me? Halo halo. Delok lagi iki, delok iki. Halo halo. Wes wes rampung wes wes. Ayo bali iso. Halo. Wong kae lu si Ake. Wong duwe enton kan kan. Mek kon si Yata, Yata. Nyape? Ayo mulai. Ayo balik. Iki apa lagi buah apa iki? Blueberry. Blueberry. Cilik-cilik kan lho. Iki nggih kecantikan apa iki? Iki jenenge terong. Yo terong apa mati? Ini sing sing pas apa itu? Wah. Anak kok setia apa? Setia loh. Eh. Setia loh. Cece setia loh kan kante. Oh ya. Ciko ya. Ciko ada om. Pucet ah. Ini wes semua setia ma. Oh tap pucang ah. Wah, terangnya dawa-dawa. Sing duwe titite dawa ora kae yo. Astagfirullah, bocah. Iki dawa-dawa yang ra iki pe. Tua. Entu cang-cang te. Cang-cang te. Eh, ayo mulai. Kae, sing duwe. Iki timun. Tua, cisu. Tua. Jenji daerah lah. Kuner sing tak buang kae lho kuwi. Ya tanduran yang berdiri ya. Ya Allah, yang matang ya. Kalu lu gak piting-piting kok gitu. Astagfirullah. Nanti londok kuner. Nanti londok kuner. Uduk kuner londok. Iki pirawene lek anu kok wis dhuwurne. Mang krokot iki arek janganan, jangane Mbak Sari. Peh aku pengen kodok kae kodok kae. Sotik sotik. Di lu kodok endo. Kodok itu moncolot-moncolot itu kae. Di zoom zoom zoom. Kuwi kodok. Engko sakniki digoreng arek karo Sari. Nyelawone bae. Celoken. Kodong telone peh. Aku pengen winih kok. Iki arek iki beda lho, Nduk. Enak iki. Iya. Aku ndak enak wis po. Enak lah. Diweki yo pengen enak. Astagfirullah. Aku pengen iki lho. Kabeh dipingini terjakwa engko. Ora, Dom, guys. Sayange ora tingek-ngeki ngono lho. Aku pengen wini etak, pengen tak tandur. Karep ndak
Anang kono to. Ayo ini ucin apa ya, nak? Tuh. Eh, ayo mulai. Cek tau yang tinggi ini. Lampang. Penampakan perkebunan iki mau. Yes. Eng gunungnya kecibrut. Oke, terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu menyupport kami supaya membuat video-video.